Oh yeah.
kangen jaran ning tlatah ngrandu ya wo yo. Ah, lagi ping pindho. Iya, aku lagi pindho kangen jaran iki. Ora dadi ngopo. Iki aku yo wani maju saiki aku kok. Kandhani. Wani maju iki aku. Heeh, kon jaran tlatah ngrandu yo. Ya. Wah, iki kangen jaran pantese diabah-abani yo. Iku ora diabah-abani. Iki nang kene ya ana pepundene reokan. Dhisik iku rasalah iku Mbah sapa iku? Kulon kono ketoke. Eh ya wah, disebelakke Gang Saran wae yo. Hup alon-alon wong sing penting kelakon, gremat-gremat sing penting padha slamet. Ra yo ngono to, Go. Nah, sing kompak bar mangan barang wong. Lumpuk-lumpuk dadung kau ala dipo, hilu-hilu banaspati sak panunggalane. Padha nglumpuk aja padha ganggu gawe. Marang anak putu Adam sing lagi nyambut gawe ing dina iki. Ing daleme bapak Sumani. Yen sira ganggu gawe anggone nyambut gawe bapak Sumani kena bendune Gusti Allah Taala. Bismillah. Sun matek ajiku jaran goyang, mergo aku angon jaran. Ra yo ngono to, Go. Seh pani seh jabang bayini wong sak jagat toko welas toko asih. Asih marang jarane Widya Manggala. Yen ora roh atine sedih, yen win roh atine mampet. Teko lenggek-lenggek ndodok kemroyok kaya dene sebut lekiti mlebu sak jroning leng. Semar sing nyamar, bedruk sing nyeluk, garing sing glendeng, bagong sing nyanggong. Ngadek kemrayek, ndodok kemroyok, ndodok bro. Rayo no yo yo. Ikatane sing ra negel sindene dhewe. Iki sindene iki lara untu. Katakon nyuwuk Bu Endang. Iki ana pepundene dhewe Bu Endang Ki Waranggana sing wis kawentar melu ketoprak mekar sari budaya pimpinane Bapak Hadi Surata. Iku yo gawane, ning gawane anak buah wa. Apa kae dangah-dangah saka kidul etan kae. Ora wong alon kok kulon. Ya ora roh dalan iki. Kowe majul. Sak kidule kae ana kledang-kledang kemruduk. Kuda turangga. Kuda jaran turangga ya jaran sing numpake para kenya. Kang nganggo busana sarwa dipeni. Kakak pirang sabuk timang samir kacip lan klet bau. Rayo ngono yoga ya. Nah, tukangnya kendang loro untune. Nganggo sumping gading kalumping kaubengan anting-anting garudo pamuncar. Tinari basan luweh rupo kurang condro. Wah, iki jarane ayu-ayu apin demek ngono ya ora wani aku iki. Nah, sing ngarepku iki wis mencap, mencep ngene iki ya. Aku ati iki yo mak blas, blas, blas. Nek aku penyenggol iku yo engko. Disenene karo Mas Kancil. Ah, ora wani aku. Ora wani iki nyedak e ora wani aku. Eh, para kanca. Iki ana parikan. Godhong ganyong dienggo tutup sego liwet.
Nah, lambene monyang-monyang jebule tukang tembung duwe karep. Handororo. Ramu, wes ora rasa.
konter di palingku kita nangan sesamu lewat tembang kamu iki wujud katresnanku. Oh yeah.